Oh, menika keraton Mataram nata Panembahan Senopati diladhep Kang Putra Raden Bedhaya Raden Rinjing Padeh Mertalita Temenggung Srambahan menika kang memecah swasana. Iki aku ninggali putra ingsun nimbali ing pasewakan keraton niki enten ana gawe anten menapa rama nimbali kula sakadang iki ana gawe ingsun arep ngelat jajahan ing alas gedung. Apa kowe sakuh apa ora? Ning resikone yaiku kudu ngadepi raja, kudu ngadepi penghunine yaiku jin sing jahat-jahat. Nistakaken dawuh Gusti kula sakah kula Raden Rinjing sakah yen mengkono tak pasrahi Raden Bedhaya sakadang kon babat alas kedua. Nggih, Rama. Senika dawuh.
Sinuwun Prabu sepanjang napa ningali kula sinuwun patih aku ningali kowe merga ana gawe iki ana putusan manungsa saka perbatasan wetan kidul ana rombongan gawe masalah kowe tak utus sakloron mimpin pasukan dan supaya ngasih dapat alas kini. Ya, oke, aku siap. Tak cegat ya, pasukan nanti ya, pasukan. Alas sampai terus nun alas sampai mati bongkari piye. Ayo lagi ngono kae musuhe mengkono sang sabda nata alas kudu. Perjalanan Raden Purbaya ing alas kudu menika kejegat penjaganing kraton alas kudu menika
latihan keraton alas bujung seminggu ate tau dengkel wis apa Gus aku rasa boyo saking keraton matahan kowe malam-malam kegayangku ngalah iki keraton alas kudu dijogo yen ngono kowe arep gawe geger keraton kene ya para mata iki nggo malah jajahan kok ora ya belajar kowe ya Ane stop kowe. Karena salah lagi. Menikah dan berboya mata aksi amat angin dapat kan nempuh mati jiwa ayo lawan aku ayo lawan aku ayo
Wah Gus, wis sapa jeneng Gus? Arep nanti tujuanmu apa? Jenengku Raden Kincin. Aku mingkene tujuannya arep bongkar alas iki inilah jajahan para dewa. Kowe arep ngancurake kapan kene sing ayem tentrem dadi ora karuan. Saiki rasakno. Ya. Bakalan mati gue ora itu aku sing penting bilang guru masak mal iki yo ada tak ada ya pasukan Arabnya kajian gelap nampar dukun parang modal saja. Ayo, masuk. Ini mau kamu ikuti.
menika kan cukup atas pemain cukup pemain enten kakek lan tapi asmanipun diterima ini asmanipun enten menapa Iki gek anu yo. Bulannya saya relax sih Bang Ram. menika enten gayuh yai Biasanya enten gayuh yai kalau dia bukaan pintune kayak ngel sakit kan. Saya udah kasar kok yai ini. tak buka Udah di anu saring. Apa nih? Dur ime kuwi Ora ya anu apa nek di saring kae lah yo halus meneh Mbak ya. Jadi budaya kan anu apa iki nang sasi itu setengah. Jadi nek dek ini iki di saring ae lah yo lembur. kan sowan Bapak muri Pak Lomba. yai Nek anu Bapak kae yo kok sing dulu kan ngene gitu. nek Mas kan kok beda. Aku enggak tahu jadi kesel aku kadang Oh, aku ono. ambil jam 6 pas ngomong. Baik sama. Kalau aku udah kakak ya. Bisa lima ya kita. Saya boleh saya Mbak ya. Aku sing rewani ngomong ya wong ada rasa. Mana? boleh supaya kapal pecah. Anggonku ki dolanan bisa bucak-bucake. Aku nganti kesel kayak. Lan aku nikang terus kula ingkang sowan yai mriki dusun napa yai Ini orang baik kan. mriki dusun Mantiase Mungkin baik mayas yai Biasanya gitu asmanipun sinten ngerang aku nangis. kula nembe istirahat mriki Kalau nggak boleh mau tak elek ya lah. monggo Bang ada kayak cam-cawe nanti lu ngobrol Mbak ya. Ada apa sih ngomong? napa Iya mana ya? pasar yai Iya mana? Ayo, saya tak engkol kasih tau aku nih sih. Maniman mau cam-cawe nih Jawa lah. enten pasar Mau nek iki wis merengkain lo tak pasti. Apa itu nanya? Mana? Itu mayang. Wayang sebagai wayang wayang itu banyak sekali tuh. niku tiyang pasar niku tiyang pasar Ayo aku. Ayo aku apa kok sepene nek iso. Ini kan saya belajar dulu. Belajar ini. Ayo, ada nek anak ramang ukuran B satu ini anak Orang kemarin saya udah tiap hari ya. Sudah tiap hari. Ayo kalau sih makan. Ayo aku udah dulu. Itu baru belajar apa di dalam. Le. Udah boleh ini ya. Hasil sekolah itu Oke. asal dulu deh. Mbak, nganggo video lho, Mbak. Ngomong video. monggo sampeyan istirahat
matur nuwun Kyai, matur nuwun Kyai, matur nuwun Kyai. Menika rombongan istirahat yang mriki sampeyan cukup menika sampun dalu. Nyamat wong menika tes ben ora curiga rombongan kae aku nyamar meskipun iki wong meskipun rombongan iki ora asbut tak ngamar ning keramat. Nuwun. Nene nika enten daya. Sinten nika? Ora ngerti ning kayane enten daya. Nuwun. Ya tak buka pisah. Oh, emang kayu pangeran nom-noman kula ingkang sowan Kyai asmanipun sinten saking pundi? Kula kayang kabel kaminan saking desa. Kula asmanipun Sonto saking dusun tetangga. Oh, mangkaten aku soalnya ora apal siji-sijine. Ya wis kowe arep ana tujuan apa ing mriki? Aku arep mriki nyeluk lamar nyambut damel kersa mboten
dengan nama nampi kula. Ya tak ampuni. Saiki kowe resik-resik mburi dhisik. Mangke nek ana masak-masak ngrewangi ini pokem. Ya. Oke. Aku tak rewangi. Keesokan harinya dikutuk ke keramat. Kecurigaan dan berboyong benar, ternyata ada pemilik yang mencurigakan di kebunnya banget. Oh iki ratu nikahe sing nyamak ke ilang laden makan juga. Gusti Pate ini Gusti Pangeran tapi musim siasat iki ana wong mencurigakan musim siasat macam-macam awak itu kalau ya mesti akan takut pangeran mesti akan takut pangeran siap-siap menarik angin KB rencana busukku terus keempat. Oke, terus tengah dalam kita akan menghadapi para dewa.
sapa aku akan kunci kowe arep gawe ya perkara nyata aku arep makan ingsun soalnya wis ngalang wis arep dapat kowe aku oke tak ladeni magani itu siap. Anak merah Indonesia dengan baik daerah Krincing belok pati ini aktif nampaknya disebut besoknya politik ini maju saiki masak pengajianku Mbak Pangeran Koyo Makasih Pangeran Mempuk Angin Barat Rasakno dan alam-alam kajian Korea ayo pangeran hati pulau menikah gadar wujud kang sejati yaitu sepangkat badan ini aja ya oke tak lawan kayak ajian gelap nampar masak mau kontal ya daerah asal nih kan kula akan bela pangeran kula ratrimo pangeran kula rajar
hati tak pernah tenang. Senjata pamungkasku pakai ujian dan masuk naga sekali. Masakan sekian